Oh, dia no, goreng. Ya Allah putih, kelak endi lah. Nyanyine ya saiki lho, Pak. Lah ki gak ngono. Nyanyine iki ya saiki kok iso. Awak iki Urung. Gara-gara bojoku lunga. awak iki tambah nelong. Yo ngono sing tak karepe yo ngono. Asoe. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah nelongso. Pintere asoe. Gara-gara bojoku lunga. Lu tak kuat rayem. Urung-urung kok wis mbok ambuh. Lah wong gila mulutku do mindring kabeh lho. Lah saking seneng kowe. Seneng kok. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah nelongso. Turu ijen tanpa kanca. Golek kanca. Ku mbok sapa dul lho wis sapa jak ngene. Teruse. Oh terus Ana teruse. Lah aku terus. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah nelongso. Turu ijen tanpa kanca. Awak iki tambah nelongso. Waya bengi nandang rasa. Oh, iya. Eling. Baleni sing kompak. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah nelongso. Turu ijen tanpa kanca. Wayah bengi nandang rasa. Bojoku lunga menyang Hongkong. Mbok sangen. Kok sangon iki piye lagu, Pak? Teruse. Terus aku terus piye? Bojoku lunga menyang Hongkong. 3 taun omahku gedhong. Oh, Mobil mewah emas sak gentong. Kowe ladang sawah 3 nggon. oke. Purwakanti. Iya. Nek ngarepane ong ndurunane ya ong. Eling. Eling. Bojoku lunga menyang Hongkong. 3 taun omahku gedang. Mobil mewah emas sak gentong. Tegan sawah 3 enggon. Iso. Aku wis maksudnya iki. Pinter tenan. Gak roh ya iki. Apa tak genti kowe iso? Benti apa? Purwakanti. Nek lunga Hongkong 3 taun omahku gedhong. Terus Ladang sawah 3 nggon. mobil mewah Emas sak gentong. iya Ong kabeh to. ong Nek kabeh umpama tak genti kowe ya iso. endi yo Bojoku lunga ning Malaysia. sekarang aku jadi kaya raya Iso. malah berandal Uang saya buat nyukupi keluarga. utang saya di mana lho kok malah utang Utang. ya utang saya sudah terlunaskannya Lho, ora penak. Sing penak to. iya Bojoku lunga ning Malaysia. sekarang aku sudah kaya Tanah saya ada di mana-mana. uang saya ada di BCA. Nah, nek iki cocok, seneng aku. Cocok ngarepe anggure ya A. Oke, ngarepe inggure ya I. Iya. Bojoku lunga ning Singapura. Bojo kok lunga terus. Macen lagune gara-gara bojo lunga kok. Piye. Bojoku lunga ning Singapura. Or. 3 tahun manukku nganggur. Mau aku mau. Sing penting gak Ana lagu kok nganggo manuk barang iki. lah ora apa-apa wong terayu nyoto saiki bojo lunga ning Singapura 3 tahun gak manukku nganggur. Lah saiki manuk nganggur gak piye carane acah. Lah carane piye? Mosok lagu kok manukku nganggur. Lah sing penting gak wis Sing penting ya. sing penting Oke. Bojoku lunga ning Singapura. aku malah kecil. Ayo.
Pikirane wong iku delik aja. Telepone manuke sedher nganggur. Ayo, bojoku lunga ning Singapura. Telung tahun manukku nganggur. Turu ijan mingkor-mingkor. Hujan lho kok iso. Aku nek kudu terus tak ukur. Tahun 5 tahun ora bablak kabeh. Orang arep bapak iso malah dadi Cina mrene putih. Wah, iso bicara enak-enak kok malah teko sing ora-ora. Ora ngono nek contone nganu yo aja nganggo manuk-manukan ah. Lah nganggo apa? Yo mujekno dulur-dulur kene. Lho, digawe mujekno ya iso. Nah, ngono. Bengi iki rame ngene. Wong ndang sapi sing duwe gawe. Gawene nyodakoi bumine. Didongake akeh rezekine. Iso ngono lho. Wong mbok ngukur manuk terus ae. Nggo mbageke wong wedok-wedok. Mergo wong wedok iki arep krudung apik sak cekele ta. Iya. Aku iso apa ora kowe? Bang. Ana cah wedok nganggo krudung abang. Semakin tak lihat aku semakin sayang. Ya, trek iso ae. Bocah penuh kasih sayang. Sayang sithik nek turun jekang. Pas tak inteng. Wah, iya ning iso ae. Iya sampe. Ana cah wedok nganggo krudung biru. Nek Aku ana sing nganggo biru bareng. tak cedhaki bocah guyang-guyu. Bocah jebule ayu. Tak inget rodok mengisor gededen su. Ayo arep muni apa? Siji ae. Su. Aja loro. Nek siji, Su. nek loro. Susu. Ana cah wedok nganggo krudung ireng. Iki iki. Ijah kok. Biasane nek adus wayah peteng Iso ae. bisa aku